Kira-kira buru lagunya susi siapa man yang busing lawas, sing anyar, sing sedeng, apa sing durung brojol-brojol acan? Ngitung betul. Wis mau. Mau. Siksaan demen, siksaan kangen, siksaan dosa sing terasa. Ayo beli kamu ya. Perak tamu nadai habis bisa nabu ya. Sedap. Siksaan demen, siksaan kangen, siksaan dosa sing terasa. Ibarat nyasar ning tengah lautan, sing ora mungkin pinggiran, gambaran cinta kula lan sampean. Bocoran lagu baru. Ibarat kaya wong kesasar ngembang ngambing tengah lautan, sing adoh karo pinggirane ku nasibe cintaku lah karo sampean. Kira ini lagunya yang kok ana racun di bungkus madu. Ayang apa jakono? Ya cicipan abaina. Enak tapi manis takono. Manis tapi membunuh. Apa jakana co? Berenuk. Ya Allah, moga-moga wae kita nembang racun di bungkus madu. Ana sing upe atusan ya Allah. Ana kacudur maling kono racun-racun di bungkus. Pelem tok peleme. Satuan tok satuane. Iwak ya prakat iwak. Aduh. Racun di bungkus madu di koplo-koplo, Mas. Mas, koplo-koplo ya, Mas. Mas. Mas Dangong, si ngebonnya kerep. Ya dati aku nengah. Apa? Dagang pindang, Mek. Duh, ya Mimi mah jaluk lagunya, duduk lagunya susi di Mimi mah. Apa? Kudunya kita? Boleh. Iya, terima kasih requestnya. Sing tenar-tenar saja dulu ya. Kenyataan sing paling sedih, larane wong sing dihianati. Sampean lungan nunda kenangan, bisa sing pahit ora kejaga. Manis sing cinta sing cuma sekilas, kepengen waras butuh waktu sing lawas. Setitik linang kain bakal Mandala sakit. Ya, ini kali. Ya, maju.
aku.